Ya ora kabeh, wong ndek anu iku dos titi, ati-ati ku ora kabeh. Ning rata-rata. Masalah apa? Ana wong sing sugih sawah, sawahe amba, ning dasare wong iku mau males. Dadi sawah amba iku padha karo sithik entek, sithik kadol dienggo mangan, Bos. Nek nggonamu ya ana model kaya ngene iku ora, Bos? Jadi sawah sing sare saantar-antar pirang-pirang hektar iku gur trima entek dienggo mangan. Lah piye? Wong dasare mungkin wonge rumangsa sugih sawah iku mau terus kayemen ora patek semangat mbut gawene. Terus akhirnya kakean nganggur, anak akeh. Jadi sawah diiris sithik utawa dicekelke karo tuan takur. Jadi ana wong kuna sing memang biyen niku ora nak didarani usaha ya gak usaha sih, cuma sisteme iku nyekel sawah. Jadi pola pikire ana sing wis luwih maju ke depan, akhirnya wong sing keset-keset sawahe amba iku mau sawahe dicekel. Dicekel. Kok akhirnya ora iso nebus. Kok tiba tuan takur iku mau. Ngono lho, Bos. Ya ana wong sugih sawah, sawahe amba iku mau sing modele dilebokno bank utawa koperasi, tapi luwih saka siji koperasi iku mau. Nah, dadi koperasi siji dienggo mangan, koperasi sijine dienggo asokan. Ngono kae mulet ngono terus. Lah kok nak sithik terus saya suwe ora kukut iku apane? Ya entek sak ndok-ndoke, Bos. Wong kadang iku ana sing model mbiyen iku sawahe sak antar-antar tegale amba. Lho. Ya wonge saiki yo isih nggarap sawah, tapi sawahe wong utawa kerja ning sawahe wong. Soale apa? Ya iku mau ora iso ngreksa barang luwih-luwih tinggalane ka wong tuwa iku mau, Bos. Ya perkarane keset entek mergawe. Lah sedangkan kebutuhan bendina mesti ana. Kan ngono le, Bos. Dadi kanggone awak dhewe iku sing setiti lan ati-ati bekerja keraslah. Seakan-akan kita hidup selamanya. Ngono lho, Bos. Ora kok duwe barang didal dol. Bangkune iku tanah didol modot apa piye ya kukut.